bedae apa susah bedae apa aku tetep janji aja ewa aja tanpa nuwa nadyan aku kok taksih lain janji Mbak Nike. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih to. Nggih leres. Nggih niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih kagem Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Suryadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih Mau Pak Tresno. Sanes Ibu Suryadi. Ibu Suryadi ketinggalan. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah jadi sejak ini gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin jenengan saya akeh. Nggih, dadi jenengan lenggah sik. Men Pak Suryadi karo nduk Niken. Yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Kok cair yo padha wae. Apa men suarane? Kok huruf Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Suryadi semakin jaya, semakin sukses, semakin lancar, semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kundang Koperasi Karep buat masyarakat itu loh semakin saya rukun saya makmur masyarakate Pak gitu Mas Suryadi dunganipun lari kang tasih polos mandi benten kali dungane sing gondol 50.000 yo ngapa toh kok gondoli piye dilungi kok gondol aku dendam pokoknya aku kok dendam jadi kira polos bocah iki lah kuwi 50.000 lha iki apa ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Piro kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok genepi piro? 100. Yo 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Mas. Krungu kuwi koperasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep, tak kei. Iya. Aku wis karep. Wis raksa ngono suwe kaya. Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh.
Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Bayu. Ya, disalam salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iku. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Apa pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh Mas. jan hebat nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa to? Iki Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jam. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek ana Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jam ning jam. Ya, Oh, aku diarani kaya dukung to kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu donekke jam kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora ngerti aku lak apa mau ya muni terus to. sampeyan. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah delok. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki udah gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mle yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngersani foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, Kira. kudune sing luwih enom to Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wong lanang sing bagus dhewe. Ya ta? Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa Iya. kurang gawean kok bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Iya. Dawang bagus. Bapak jening hati. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to. Arang-arang tuh gandrung ayu. Oh, arang-arang piye gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia. Oh sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah,
Ngono dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium. Di sini Ya aku sing penyakit kok. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya, iya. Ya aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yo ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis neh. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis. Dademu Nyawang kini nih Ken. malas sana. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah apa ngerti miring-miringnya kok ora ya wedi to. Drama. Tapi malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki yo ora nek salahe. Nek yo Malah aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutupno Yayi. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu dadi ora hafal ya. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong kenani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah ya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean kok. Wis ora kuat piye ta, Kek? Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki sih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to, Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik iki. Ngono. Lah iki tuwa rene apa-apa ya.
Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yuk kan. Ngedam tari, yuk. Lanjut. Sok. Nyidam sari tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau enggak? Operasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep niku genah wis sah. Tur aman. Kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya. Aku membangkitkan sari. Gonggo mino Mas Anggit. Wayangan irama seger. Nggih. Lam-laman Sri Rama bagus. Nganti mati ora bakal lali. Yo. Lakae lintange Ngerangin ayo gender sinter gampang aja. Dua kali monggo ya, Ger. Terima kasih, matur nuwun. Jan elok tenan. Wah, mula ya ora gumun, ora Iya. kalian Niken ki saya mumbul. Lah ngapa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan ning Ah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki nampun lenggase aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, panggungan nggih. Mas Gareng. Nggih. Bapak Siryadi sekalian Bapak. monggo menawi wonten keparengipun. Bapak. Sekalian Pak Trisno sinten mawon ingkang bakal dipun kanthi kados Bapak. sadat saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriyadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Kalian- monggo Bapak, kalian monggo ibu. pinarak mriki monggo. Kalian ibu, kalian Metara. sinten kemawon. Ae,
larak disampirke ngono monggo Bu, monggo Bapak mriki bae. Ngetan bali ulang apa setyane ono Alhamdulillah ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Sriati kalian niku. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Sriadi kala kok. Malah. Ngapa dijelentreh-jelentreh iki? Yo kecetok. Kok suarane gampang lek kaya ning jero gumuk. Ora mudeng-mudeng kok mbuh. Kene. Iki nih yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriati nggih menika. Ah iya, genah piyai kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh monggo Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin. Dan sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo. Nggih. Dan seluruh kru yang luar biasa. Nggih. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Nggih. Terima kasih Mas Gareng telah jelentrehaken. Oh, nggih. Jelentrehaken itu apa bahasa Indonesia? Jelentreh Menjabarkan. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Nggih. Rekamanipun wonten mriki isih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken namanya dijak foto. Gendel ibu ae. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya nang kene karo Mas Leng. Om Sleng almarhum. Ya, nggih. Sekitar tahun 2012 12-13 lah ya. Nggih, niku mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu, dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin dikek saya glelek-glelek. Ora. Tapi khusus nggih napa? Saya dulu bersama Swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih. Nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh, lagi.
Ayo Mas Bayu meni ra kelingan. Soal Wah. Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku. Pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasto dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Supraitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka